Bareng Kanjeng Nabi kita Muhammad Rasul sak garwa sapura sekabat Umar Sali dinangali. Saged tampi kanthi sukana sampun tampi sarta mahayu dhateng kula anggenipun menika ngomong praga tang sepura mugi lare kabat nami ingkang dipun dinten Senin menika wau. Mugi wis tebena kula samanggi ayom kanthi wilujeng nganggep mugi salajeng lajengipun. Ing asasipun lawataken jenang palang. Ingkang dipun kesebotan mapan wonten ing lambung perapatan Margono kesampatan dhateng Wahyu Sekwada. Mugi mawon ngantos ngrambat mbah mbuh sak wanci wae dhateng karo dhateng putra mangke saged lantas kawat kanthi wilujeng ngantos dumugi lajengipun. Patra surul azmangin. Amin. Kulo muratun mutoba tanabihi. Alaku mulai wasalam. Mulai kan batinan. Mopelan mau kaulan. Nalatan ngabiadatan. Mangalam sarikan. Nyanyi tinggal besan tentang sambut. Tidak sambut. Kingdom. Kingdom. Kayu. Kingdom. Itu nih. Gimana? Apa aku sama Natu? Ya Mbak Kimbol. Tetap nomor 1. Pak wangi nih Mbak Kimbol. Pak wangi itu semelang. Kok cedek temet. Hah? Sing atil ya? Geser. Langkai wong jaga di. Sing atil lho. Mbah kumpul kae sing biasane adil wae. Woi, kumpul. Ora iso, ora wani. Aku bahaya. Terus Mas Junub. Ora endong iki. Lah. Nang pesenan ora Suraburi. Itu apa kabeh? Bocah. Mulane aku tak tahu. Nang pesenan ora bocah cilik. Matang sewengi entuk ora? Urung karuan dadi. Oh iya. Wah, yo kenemen. Sik Mbah Kimbol terkendala endong. Oh. Ya boleh endong datang. Iya. Sak ya. Sok kabeh. Iya, sak kabeh karo ini. Sing rasa buntel dicimpong. Kata Mas Mur. Iya. Tinggal atas rasa buntel. Main dicimpong yo main bar dibuat tekan ngomah. Upret barang rasa buntel. Itu Mbah Kimbol. Hilang rasa buntel. Yo sing atil yo. Be, lah kulo sesuk nang iki. Gimana kene bakar sih? Kok ada diperang. Lah aku ben bau, aku ben dalek matri. Prosese ini prosese. Pemain ulung-ulung. Kayak iwak melayu rono langsung sok kabeh. Dledek kan engko. Dugati. Bali maneh, Wih, dijok lagi. jok maneh. Nah, Jalo kae. Kayak chicken melayu ning nggon aku.